Iya ana donga Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazani. Hammi itu apa jenenge pikiran sing ora-ora apa ngelamun segala macam. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazani, a'udzubika minal ajzi wal kasali, a'udzubika minal jubni wal bukhli, a'udzubika min ghalabati daini wa qahri rijal. Iku malah kena tingguan. Dungo ben gak diutang, nek diutang ndang gak bayar. Allahumma inni a'udzubika minal hammi, mikir bingung, wal hazani susah. Sithik susah. Ana-ana sithik susah. Napa-apa susah. Nyuwun karo Gusti Allah. Ya, iku mbok itungi ana. A'udzubika minal hammi wal hazani siji. A'udzubika minal ajzi wal kasali loro. Tambahi wal harami. A'udzubika minal ajzi wal kasali wal harami loro. Nomor 3 a'udzubika minal jubni wal bukhli wa ghalabati dain. Jadi komplit. Komplit kowe engko ora rasa senan, ora wedinan, ora lalinan, ora susahan, ora nglamunan, ora medit. Nah sing guri dhewe iki. Ajib kasali wal haram wal jubni wal bukhli wa ghalabati dain. Iki ana tambane wa ghalabati dain. Kuwi sing makna kowe gak pernah ditindas oleh hutang. Ghalabati dain wa qahri rijal. Kamu bisa terhindar dari utang, terlilit utang. Yang terakhir wa ghalabati dain wa qahri rijal. Maksudnya mbok waca komplit donga paringane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apalno iku donga iku. Jadi upayakan tidak takut, tidak malas, tidak bakhil, tidak lalinan dengan cara itu tadi. Nek ben ora lalinan gunakan pikiran terus. Nggo mikir. Moco mikir. Ucapkan qabil tu di komentar dan jangan lupa bacakan Al-Fatihah untuk Gusmus agar barokah.